Tresnan Kadung tresno. Oh, kadung tresno. Nggih. Hendat kula minta entuk nugraha manun saindenging noswan kalis kuda rancana hayam tentrem gugup banget tukang gonge gugupan barang weruh mendoan terus kaya nu orang bilang ning tempe apa kowe pancen kaya nyung sama kita dulu oh mata pancen anggar wis weruh mendoan ngene nang ngendi-ngendi asal weruh tempe kowe jan tukang gonge kegasikan hati makmur suara lu saya kayak kiye kayak budak kasih nyuling sengkot hang bangun aku ora kaget nyong ora kaget rombongan toksik ya manten jangan sing kaget paling sing kaya biasa orang bareng tua aku kagetan temen kok nyong anu ya kagetan ngerti-ngerti kayak kasus langsung jimprak ya wong ngajakaken kasus mulane lajan mau jalan obat aku ya iya kok jalan obat bae tapi obat tabit pancen awi mangga lagune kadung tresno nggih lamatan
Cimit disit mendoane dicicipi. Engko dadi ora kelalenan bae. Gara-gara mendoan kok ya jan. Pacaane sarwa asri. Sone kepenak banget, panggungnya kepenak, amba pisan. Kayak nang Indosiar anakku kuse barang. Iya lagi pada masak nang pedangan, geng. Angger kukus nang Indosiar tapi orang mereknya perih nang mata ya. Niki koyo perih pedes banget nang telak barang ki kepriwe? Nyong atine bunga kepengin nangis ya kiai ya gitu. Perih. Kenano panggungnya parek banget karo pedangan ya. Tapi ana senenge dadine njaluk apa-apa gue kepenak. Kurang kopi ya garing njaluk wisana apa urung? Wis. Mbok kurang soto, kurang mendon, kurang apa kan garing njaluk. Nang pedangan parek tempene parek pisan. Apa kepriwe? Oh. Perek pedangan dadi perek karo tempe kuwi jere Mas. Oh alah. Tempe goreng. Aja gawe deg-degan dar lah. Anjar wis kan meneng-meneng kok kan gelem gaget. Apa wis mulai duwe pola anyar iki. Kayan. Nek kembeluk mau. Pacar